Tompo wingi kuwi wis tak waca apa karepe atimu Drenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes elo nang pipiku Umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggak bali neng kepiye maneh mergo karetku cak ayu entero tekaku Rama itu sapa wong sing ora kangen Ado bojo pengen turu angel merem ora ngantuk kopian kopi Kang Rama itu sapa wong sing ora trenyo Rakepet kok sawetara pengen weruh percaya aku kuat no atimu aja ayu entero no tekaku umpama tanganku dadi suwiwi mabur iki uga aku mesti enggak bali aneh kepiye maneh mergo kananku aja ayu enteno no tekaku yo bintang budaya lo Kang yo seneng aku kesukaanku lo yo Rama itu sapa wong sing ora kangen Ado bojo pengen turu angel merem saking kangen ya yo tarik Rama itu sapa wong sing ora trenyo rakepet kok sawetara pengen weruh percaya aku kuat no atimu aja ayu enteno no tekaku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggak bali ya hei kepiye maneh mergo kananku cak ayu enteno no tekaku nek kepiye maneh mergo kananku cak ayu enteno no tekaku